Loh. Lah piye bocah iki? Lah iya to yang aku lek ngerti karepe sampean aku ki kok nang ndi? Piye to yo? Loh, lah koyo ngene bocah yo. Tak dandani ayu-ayu kok urung bujal. Kowe ora ngerti to nak mulane dirungokne. Tembang rawat-rawat, tembange mbok bakul sinambi wara. Ning gene dadapan iki enek bocah bagus. Sapa yo? Sing diarani Andi-andi lumut. Ngenger nok nggone mbok rondo dadapan. Oh, dadi nek kono, nek pradesan kono. Putri Padmancanegara sing unggah-unggahi mrono iki ora diterima, Nak. Mulane kuwi tak dandani ben kowe iki unggah-unggahi mrono ben diterima kaya ngono. Kok dadakno. Oh, alah ngono ya matur nuwun banget aku yo dene apa sapa men aku unggah-unggahi rono apa ya mesti diterima to yo. Wis to, Nak, percaya karo Biyo. Heeh. Kowe tak dandani ndang mangkat to mrono. Najan nyabrang Bengawan iki kok ana sing nyabrangne, Nak. Lha sapa nek kono sing nyabangne yo? Ya wong ning kono. Kok dadak? Apa ya gelem nyabrangne aku? Ya diopahi no, Ger. Aku tak iki tak budal to yo yo. Ya sing ati-ati yo, Nak, sing ati-ati yo, Ger. Muga-muga kok diterima, Nak. Kok nek diterima aja sampe lali karo Biyo. Ora ora. Ya, ya, Ger. Yo. Apa? Aku ya arepe melu, aku melu gawe lho, yo. Hah? Ya aja kowe sing cilik kok. Kan wong lanang ya aja no. Ah, lah sampe iki cilik gedene sak pira to yo? Ger. Mangkat to, Nak. Kowe ojo duwe sirek ati karo Mbak Yumu ya. Ya ora yo, Nek Mbak Yumu diterima kowe ojo lara ati. Nek kowe diterima Mbak Yumu ora entuk lara ati. Ya, tapi nek aku sang ngono yo. ini lho, Nggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam. Niat ingsun nyembagani anakku pleting ijo. Pleting ijo ana dhuwur ketok cemara kono nisor ketok semedyan. Teko welas teko ase lebu alas matane kari sisih. Lho, yo. Ya apa kaya kasane? Teko welas teko ase jabang bayine Andi-andi lumut pelaso karo anakku pleting ijo. Nak mangkato yo tak sebut sekalamu kon besok diterima nak karo Andi-andi. Kalau penting kok sampean ya. Salah, kowe dadi bojone Andi-andi lumut aja lari karo biyung lho ya. Ya ora yo. Nah, diterima ya yo. ya. Ya yo. Ya nak. Duh, masih bang salah. Mamula yen anakku kiai. Nurun aku biyen. Aku biyen sinome ayu ya nurun aku anak. Kene lungguh, kene lungguh. Kene nak lungguh kene ya. Kenapa saya? Kowe rada suwe tak? Nggih, dalam Pinter kene bocah ayu yo ngene nak. Nek kowe ning ana ning omah karo biyung, nirani biyung ning omah. Masak. Jangan gawe wedang. Wong wedok iki nek pinter jangan, pinter gawe wedang, pinter masak. Ki besok lek dadi mantune wong gak dadi pocakane maratuwa ngono nak ya. Nuwun sewu nggih yo. Ora apa to? Pundi? Kanggokmu. Nggih. Bulan. Mboten yo kula mireng ing-ing ngaten sampun badhe unggah-unggahe ngaten to. Kowe krungu ta? Kanjeng. Kok kowe nyapa arep pate melu Mbak Yumu enggak iki nyapa? Nggih, mbok menawi dalam mriku diterami kula badhe unggah-unggahe ngaten yo. Hah? Wis ana omah karo biyung ae. Mboten yo, mbok menawi kula ya diterami panjenengan kula penakne uripipun ngaten lho yo. Dadi kowe iki mesona. Tak dandani sing ayu nak. Kersa panjenengan sampun kula menika manut yo. Kok tak dandani sing ayu. Kok lek wis ayu kowe ning kono kok diterima karo Andi-andi lumu. Nggih. Yo, kaya apik tenan pikirane yo piye saiki. Yen ora kaya ngono kuwi. Ya nak, ya.
Boleh ngene kok diterima nak ya. Ini ya nak ya. Ya. Ini kok diterima. Ini wis ayu temen nak kon. Temenan ayu. Ning aja liwat ndi-ndi lho, aja liwat tembok gedhe lho ya nak ya. Mampu napa ngono iki yo. Lho, mampu apa ya iki wedak sing lanang nak iki. Iya, kok dadane piye lho? Sadar pengalaman wis dewe bareng panjenengan mugi-mugi kula jenengan ngamar sadar. Oh, kaya ngono nak kowe. Pleting kuning. Abot nak ya wong kate unggah-unggahi ning gene andi-andi lumut. Putri Padmancanegara iki wis ora diterima nak. Kok dadak kowe nekat? Kowe kepingin dadi bojone andi-andi lumut. Kula sampun mantep kira-kira sampun nekat yo. Oh iya nak. Ya rupamu kaya ngene iki langsung diterima karo andi-andi lumut. Pendonga panjenengan ingkang klatet di kula badhe pindah yo. Yo nak. Lah aku kok iso keprutin kaya ngono. Tak reka daya ngapa pleting kuning pancet manut karo aku. Joto. Pleting kuning tak sarang sangka kaduan bedo cilaka mbok sangga dhewe lho. Ngene lho Kang Mbok, lek jare aku mlakune alon-alon dadi kok kono iku dadi kata ayu ngono lho Kang Mbok. Oh, ora salatan aku tak pengen roh. Aku lek nuruti awakmu wis lek ra omet. Ayo ayo lek ngono dang-dang wis ayo. Ayo. Sumpek rasane awakku. Wis kaya ngene gak ro dadine. Alah, ora pusing jenenge wong wanita. Abot-abote dingin mundakno bayaran. Wis tak rewengi kaya ngene gak mundak ya kebatut. Masih wong wedok ya ana kan sing ngosen. Gak ambil pusing masih aku mari dipegat Kang Sukir. Gak payu rabi dadi rondo munggah nanggang sirang. Abot-abote kepingin duwe bojo ganteng. Sampai tak rewangi tirakat kurang mangan, kurang turu. Alah. Wong ayu liwat bisa wadoto. Kebimbang ya. Ya ana paribasane. Gak cerok, gak sotil, gak ketan, gak dawet, gak melok, gak kencil. Ki lho dipardi gambarmu. Gak payu rabi, gak bingung. Goyang kanan, goyang kiri. Ana bolongan asu. Krungu tembang rawat-rawat, tembang mbok bakul Kang Sinambi Wara. Mbok menawa mbek mbok rondo dadapan. Iki ana wong ganteng sing diarani Kang Mas andi-andi mulut. Iya. Kate unggah-unggahi rek bek menawa engko keturutan dadi kekarep aku lek wis duwe bojo ganteng jamu ndok bebek 45 gak ngreken. Lah ae tebak bang mlakuan kang aku mela lho kang.
mlebu anjir kaya ngene aku apa ya iso nyebrang iki. Sampai aku ora iso nyebrang, aku ora iso munggah-munggah wong dateng aku terus. Silat kono, buat. Silat kono malah dateng aku nek gak iso nyebrang kok. Oh, enek keping siringe Bengawan Silugonggo ana bocah ayu. Bocah ayu, bocah manis, cah denok, cah depleng, coba nyedhek meneng kene nggih. Lah kewan kok iso ngomong kaya ngono lho. Lho ngaku yuyu kok. Lah iya terus karepmu piye aku ki arep nyebrang nang kene. Yen kowe kepingin nyebrang ning Bengawan Silugonggo iki yen ora njaluk tulung karo aku, apa ya bisa nyebrang? Kowe arep nyang ndi to? Aku arep ngganggahi Kang Mas Andande lumut. Oh, jenengmu sapa, Nduk? Aku penting abang. Weting abang. Yo. Kowe arepe unggah-unggahi ande-ande lumut. Kowe arepe Aku sebrang nyabrang. yo. Aku gelem nyabrangake kowe ning ana syarat-syaranane. Lho, syaratnya apa? Lho, lah kowe duwe apa? Aku duwe, gelang aku yo duwe. Lho apa aku gelang, ha? Lah apa? Aku njaluk buruan. Apa? Njaluk buruan. Buruane apa? Ketakeki buruan. Buruane pilus. Oh, jajan iku to. Jajan iki duduk jajan pilus. Lah sing apa? pi- Genano ae, genano. Pilus. Yo. Pipimu sing alus. Kok ewan kaya. Kleting abang. Iya. Kowe gelem apa ora? Yen kowe gelem bakal tak sabrangake, yen kowe ora gelem ora usah bali wae. Ya yu. Bat-bate aku kepengen ngunggah-unggahi karo Kang Mas Panji nganu sapa kowe? Kang Mas Andande lumut, aku gelem aku pokoke. Aku bisa banget kene. Pancen wong ki nek dep-depan karo siyu kakang kaya jenengku, kowe pancen mesti kudu keprucut. Wah. Leting abang, kowe gelem to? Ya wes aku gelem. Pipimu sing alus mbok wene aku. Heeh. Yen kaya mangkono ayo munggah ana gegere yuyu kangkang, Nduk. Kowe Ya, bakal ya. tak sabrangake nang mbok rondo ndadapan kok. Ayo. Sengok. Ini Nduk munggah ning gegere, Nduk. Munggah ning gegere, Nduk. Sengok. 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 Halus. Sengok. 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 Aduh. Ayo, Kang Bok mangko apa ya wis nyak. Kang mangko. Pengamat kene banjir gedene kaya ngene. Apa ya bisa nyabrang? Mengko yen aku ora bisa nyabrang, aku ya ora bisa unggah-unggahi Kang Mas Andande lumut. Gek piye iki? Mangka mangko niki ya ora ana dalem manungsa sing gelem nulungi aku. Kok dadak iki ana cah tambah ayu, tambah sengok. Kowe iki sapa? Kowe sapa? Aku raja yu kakang sing mbau reksana ing Bengawan Silugonggo kene, Nduk. Kowe sapa? Aku Plenting Ijo. Kleting ijo. Ya. Yo. Nek ndeleng kowe tambah ayu, tambah kaya biski. Kowe kleting ijo to? Iya, wis wedon ganggu aku karepe nyabrang. Aku ora bakal ganggu marang jeneng sira, Nduk. Kowe arep nyang endi? Aku arepe nyang dadapan, aku arepe unggah-unggahi Kang Mas Andande lumut. Oh,
Kowe sekadane kok tambah guyu. Kabeh bocah wadon sing ana teping siringe Bengawan Silugangga arep nyabrang unggah-unggahe ande-ande lumut. Wah, apa kowe iki bisa nyebrang? Ora bisa, lah kamangkane kene ora ana sing nulungi nyabrang napa? Ora ana loro telu siji, yuyu kangkang wong kaya aku sing bakal nyabrangake kowe ning ana syarat-syaratane ya, Nduk. Syarat-syaratane apa ta, Yuyu? Pokok kowe gelem bakal tak sabrangake. Aku Ya. duweni penjaluk. Aku njaluk pisik. Piye? Pisik. Pisik. Heeh. Apa keropo to pisik kuwi? Kowe durung ngerti to? Durung. Pisik. Pipimu sing sisih. Lah kowe iki Yuyu karep njaluk pipi sing sisih, gak piye ta? Yen ora oleh ya piring. Piring. Pipimu sing miring. Ya wis gawe percobaan senarane aku tau durung tau diambung manungsa. Aku mosok. gelem ambung. Pokoknya aku kok sabrang ning Bengawan kene. Mosok kowe durung tau diambung. Lah mau ning mburi mau. Ayo nyabrang. Grobyak grobyuk grobyak grobyuk nyabrang nek leteng ijo leteng ijo sing kanggo bakal golek bojo grobyak grobyuk grobyak grobyuk nyabrang ning leteng ijo leteng ijo tingkatene golek bojo le ala tibake kali lek gedhe unine banyune ya grubyak-grubyuk kene. Walah, iki ya ngono tumo iki ngesruh ae. Padahal ya wis kramas. Duduk tumo burem. Sopo iki ana pinggir Bengawan Silugangga iki? Siapa ya siapa? Kis! Aja katik ganggu karo aku. Kowe iki sapa? Lah ketokmu sapa? Kowe maneh gak bingung wong aku dhewe urung roh dadine kok. Jenengmu iki sapa? Wong Kok takon jeneng kebimbang yo. Aku ora kebimbang delok pawongane iki kok ya eram banget. Oh yo sak Indonesia yo gak ono wong kaya aku. aku. Kowe iki kaya mbok cikrak dukun lintik ning jenggala kuwi to. Hah? Mbok cikrak. Aku lentrik. Heeh. Kakimu ngono. Aku tutup aku lentrik, aku bandar dadu. Pis. Kowe iki sapa to? Aku wong. Sing ngarani kowe Bedes ya sapa? Sapa kon? Aku Raja Yuyu Kangkang sing bau reksana ing Bengawan Silugangga kene. Kowe Alah, blas. Aku arepe nyabrang aja sampe ganggu lho. ya nyabrang kok. Ben kowe kedelep. Sapa kedelep? Ya sliramu. Alah. Ora heran. Lek kon kepingin ro karo aku. Sapa kon? Pleting ganyong. Sapa? Pleting ganyong. Sapa? Ora aja kok budhek ngono. Pis. Pleting monyong. Hah? Pleting monyong. Pleting ganyong. Pleting monyong apa pleting ganyong? Ya wis sakarepmu. Pleting ganyong. Apa? Kowe enggal sumingkira saka Bengawan Silugangga kene. Nyingkir. Durung tak tadal to mongso barek. Alah, yo entekno lek kon kolu.
Kleting Ganyong. Ora apa? Ayo enggal sumingkira. Aku ora bakal nyabrangake kowe. Ake mang kang mbokku kabeh mbok sabrangno. Ya bocahe ayu-ayu kok. Lah masih aku perayu. Iya kowe topok ngono. Oh, wong mripatmu ora jelas kon kurang telaten. Telaten ana apa? Lah tambah elek. Tak telateni tenan kowe tambah welek kok. Aku mau nyabrangake kowe. Age sabrangno. Momo. Gelem apa ora? Ora. Iki apa iki? Wis apa? Ya aku sing diarani Yuyu Kangkang. Lah kowe mau omong-omongan karo sapa? Lah karo apa? Lho aku iso ngomong kok. Iki yuyu apa peci? Ya duduk Yuyu iki. Bang yuyu kok kaya peci. Oh alah. Masih dadi yuyu lah kaya kon ngene iki ya nelongso. Longsone piye? Oh, tibake yuyu wetenge drone putih ya. Kleting Ganyong. Kleting Kleting Ganyong. Aku Yuyu modern kok. Yuyu modern. Iya. Yuyu tahun piro? Ya Yuyu tahun iki, tahun togel. Tahun 2004. Iya. Oh, modele tahun 2004 iki yuyu modele ngene ya. No. Oh, iki apa iki? Aduh. Kowe kok tak sopit lho. Aku arep nyabrang. Mo. Kowe gelem siapa ora? Ora kowe elek kok. Oh, ora ambil pusing lah aku Mas. Alah kowe arep nyabrang karo apa kowe? Ayo, aku nyabrangno. Mo. Gelem apa ora? Hah, ora. Oh, yo nyabrang kok ono banyune ae kok. Data sama kebengawan ki kok tambah gede. Lah kaya kambok kanting abang ijo nang Ganyong mau liwat ndi ngono lho. Ya ora nek jalan maneh. Kurang nek jalan ya bengawan. Iki ana ambu ora penak iki. Oh, ya iki nek swara nang ora nek rupane iki lho kok iso ngasir aku mambu kandang. Mambu kandang titik. Apa ta iki? Aku Raja Yuyu Kangkang sing nunggu ana ing Bengawan Siruganga kene, Nduk. Oh, Raja Yuyu Kangkang. Heeh, kowe sapa? Aku Klenteng Kuning adine kambok Klenteng Abang ijo Ganyong mau sadulure aki. Sadulurmu loro mau to? Iya. Sing ayu-ayu, Iya. sing denok, sing depleng. Iya. Yo kok siji dhewe kowe. Kowe Malah kok ndare yo ngaku ayu dhewe kok didandani yo ngaku yang ngene iki. Kleting Kuning. Ning apa? Kowe arep nyang endi to? Aku yo arepe ngunggah-unggahi Kang Mas Andande lumut ning dadapan kono. Oh, ning dadapan. Njur kowe arepe nyabrang. Yo sama cine yo aku kate nyabrang nang ora iso mbok disabrangke to aku ki. Mo, wong kowe elek ngono kok. Oh, Ambumu ora penak. wong ambuku wangi dikek mlati karo yo kok mau aku. Ambune kaya ngene kok lengo mlati. Yo, yo Kakang. Mbok welaso karo aku sabrangno gene kok tak kei dhuwit wis. Ora nggo apa aku duit. Njaluk apa ae tak kei engko. Ora njaluk apa-apa. Ora gelem Yen aku tenan. nyabrangake kowe aku mau. Tenan ora gelem? Saiki ora gelem, besok apa dene? Yuyu Kangkang. Heeh. Senajan siramu ora gelem nyabrangne aku, nanging aku kudu iso mateni kamu. Mati. Oh!